Oh, wake up, Papu. Sinun, Prabu Jimat sesembahan kulo. Kulo waspataken. Pat duka mendel kemawon. Menawi to kulo anggadai kalepatan laturi patuko hari pitonot mateng kulo sinun dan diri kena tak pas teknik kento sinuun kuwi lagi nampang nguyung lak ngono kak aku ran jeneng siro ngabdi kalawan sinuun ku ramung setahun rong tahun lho kak coba matur lho kak coba matur lho yang ngono yo matur lho gede todi. Aku matur mau si Nuji main geluwai. Ora apa-apa. Loh. Ini Sinuwun. Sempat jagung samudra banget sami. Parenggo unabdi munjo atur wonten ngerso paduka Sinuwun. Kula waspataken panjerengan dengan diko nembin dawahaken katresnan kalawan salah sawijining dewi bo inggiyo sidun paring dawuh dateng ulo mentop menawito mengkiripun kula badhe nglamaraken kula sagah sinuwun. Kula sagah sinuwun. Bungah rasane ati. Bungah rasane ati. Anggoneng sumatek longko nalentro onwen arang balco duweni nayok koproco kang wases lan wekdit kaya po jeneng siro mangerteni opo kang ati surasane ngatine junjungane. Pancen haluwani roko iki lagi cepat maning bronco kesandung ono ing gelung asring pekudet-udet ding wanut hiyo kang sulis hiyo ing manu kembang ing pancoro
Dewi Wara Sengang Pungkit. Insya Pengin Boyong Dewi Wara Sengang Menongko Karwo Rames Poharu. Ujo atur si Duit. Iya, matur. Nah, sasampunipun paduka medharaken mriku kados saya sarujuk dhateng kersa paduka. Si Duit. Awit menapa Dewi Wara Srikandhi menika gulat-guling prajurit wanit wanodya ing Pancaladi. Menawi to paduka sagah boyong minangka garwa Prameswari mangkiripun nambahi bombong kirawanipun lan pun caranipun praja Paranggubarja sinuwun kula sagah badhe nglamaraken sinuwun. Kula sinuwun. Napa ingkang sampun dipun adraken rayi pati kula. Menawi to paduka badhe nglamar Dewi Wara Sembadra. Loh, si Kandi. Sopo mau? Dewi Wara si Kandi kumpulinnya di rumah negara lho. Roto di malus diarti. Tukangin ya. Lo saka sih. Patuko buten susah cengkar. Cekap lo kalian rayu lo kemawon. Ingkang lamaraken